aja dibuak ijo 1500 Lho eman-eman to Mas. Diperkenalkan namanya siapa? Mas Yahya. Penyakitnya apa? Lho kok penyakitnya barang ya ape nyanyi kok takoki penyakit piye to Mas? Tak kira dia ape ngobat karo aku. Nggih, lagune Mas Hasan ya. Lagune Tali Kotang. Nganggo sak isine to, Rak? Nganggo sak isine to, Rak? Sampun dada. Oh. Wis duwe isine. Oh tak kira urung duwe. Urung duwe kan tak silai. Saya tak ada ya. Iya ya weh. Oke. Mulai, yes, siap. Wis ngarep ngenteni mburi wis. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kotang. Goleki tali kotang. Oh tali kotang e apa goleki to Mas? Mas. Yuk, langsung. Iya, masih bersama Campur Sari Yoga Laras. Oke, masih bersama Mas Yahya. tuan rumah Bapak Yusuf Renjianto bersama dengan Ibu Adik Susanti. Kok nyawer? Bose ra nyawer iki. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne lako ilang sasli
disawer.